Ayo. Iya. Asik ayo yuk. Manis esem terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku klakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ora lakon melu duweni. Ayo yo kulite icum sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut dudu rondo aja direbut yo manis rasane senadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku rak lakon melu duwe. Yo sekar dinasih asik ayo yo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut dudu janda aja direbut. Manis rasane senadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku rak lakon melu duweni.
Bagas wis duwe bojo ada gula ada semut dudu janda ojo direbut. Ayo kene melu joget kene. Ayo yo. Jamu alas nuk manis rasane nadyan dilas tak endi randane kelingan manis esembe terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih kasih sayanging karep atiku lakon dadi bojone. Terima kasih ibu-ibu yang cantik dari Demak semuanya. Semoga rezekinya dilipat gandakan. Wah, amin. Iki maringi 100.000 dadi 1 juta. Muga-muga. Wes, iki transaksi karo Gusti Allah kok dikelake ping 10 insyaallah. Amin. Nggih, semanten Mbak Endang Yohana.